Tirakat Dewa. Kancingnya tiba Tirakat Dewa. Menopo lepat kulo dateng penjeningan ngantos beradat kulo kancing. Ora luput tenane aku bakal mbarang wirang utawa males wirang lawan bojo. Kancing. Ki menapa mentolo dumateng kulo mboten welas dumateng kulo. Menika ora dosa kalau putrine bojo kulo nggih garwa kulo. Ora mboten ngertosi menapa-menapa kancing. Bener kowe ora ngerteni apa-apa. Nanging kanggo balesake sosro wilang mula sangka kuwi Andra Dewi luwih becik aji raden ana aku. Pripun? Raden penjeningan. Mesti praja ora watake wong lanang yen pancen kowe keping rubak kawe ora Mataram duwayo mung suwane mesti praja tujuh sing tak karepake mesti praja jeruk panjang kakus kelakon aku bisa ngrasake marang bojomu he mesti praja wirakati wis ngomongke tembung yen tatuning raga kae bisa ditambani nanging yen tatuning ati nganti digawa tekan mati mula sangku kuwi rasa nopo lehmu mikir belum wirakan dewa Kalian kancingnya tiba-tiba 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 tiba-tiba
Matur nuwun Trisna. Ning rungokke kandha. Miwat dina ora ana pemisah tengkang kanggo kowe. Kowe minggat saking dalem kepaten kanggo ping pindho. Kowe wis ora dakake meneh candrake. Ha ha ha!
saktiku satemah kowe juga nonggon kumapan semedi sopo saktu ini kowe kesana kowe juga ngerti aku tak? Iya jenengku iki mas kondang kaloko ono kiwa tengening desa kini aku Dewi Limarat. Dewi Limarat. Dewi Limarat. Jenengmu apik. Apik to? Ora longgo nek kowe sawijine menungso sing kondang. Heeh. Jur apa butuhmu wigatimu? Kowe juga nggonku semedi Limarat. Ono. Ono wigatine. Gunadarma? Iya. Jenengmu Gunadarma to? Bener. Hah? Mesine kaget. Lah kok aku ngerti jenengmu? Iya. Hah? Yo kene wis tepung karo aku. Aku ngerti jenengmu amarga aku ngono wong jaduk. Hah? Wong jaduk. Wong Sekti Mandraguna. Sekti Mandraguna. Ngerti sak durunge winara. Hah? Lah, saiki aku tak takon ya. Iya. Gunadarma. Iya, Limarat. Kok nyempen semedi ana papan kene? Hah? Terus karepmu kuwi apa? Limarat? Ya. Aku kepengin dadi wong kang sekti. Aku kepengin dadi wong sing pinunjul. Pengen wong dadi wong jaduk. Nek perlu jagat tak emberi. Ora ana sing mapaki. Ora ana kang bisa nandi kasekten. Ya. Rono aku mesubuti. Jura aku mumpun semedi ing papan kene. Kabeh kuwi nindakake dawuh bapa guruku, ya bapa Bayu Murti. Ya. Gurumu sing jenenge Bayu Murti. Ya. Kongkon kowe supaya mumpun semedi. Supaya tirakat. Bener. Poso Senin Kemis. Kowe ora luput. Ya ta? Ing kono kudu ninggalake tumindak sing ala. Kongkone gurumu Bayu Murti. Pancen sabdane kaya ngono. Ning mangerti yo ya, Gunadarma. Iya. Yen dadi aku, kowe iki jenenge wong bodho. Bodho. Iya. Yo kene bodho. Wong bodho. Kowe dikongkon tirakat kok gelem. Hah? Kongkon poso kok gelem. Iki jenenge wong bodho. Yen dadi aku, aku ora gelem dikongkon poso Senin Kemis. Ha. Kuwi ra karepmu. Kuwi hakmu. Ya. Kabeh kuwi apa kok dadi sabdane Bapak Bayu Murti? Sawijining aku murid, aku kudu bekti karo guru. Yen kowe ora gelem kuwi sak karepmu dhewe Limara. Tak kandhani Gunadarma. Apa? Dadi aku kowe mono golek guru liyane. Guru sing pintar. Guru sing jaduk. Romangsaku jagat ora ana guru kang sekti. Kang pinter, kang wasis, kejaba bapa Bayu Murti. Bayu Murti kuwi mono ora ana sak kuku irenge, ha? Jaduke karo guru sing ning kene. Lho. Iya. Guru sapa? Tak kandhani ya. Saliyane Bayu Murti kuwi ana guru sing jaduk mlebuduk. Dugdeng sama adek, ha? Ora ana sing nandingi. Sapa jenenge coba? Sapa ku? Ya iki, ha? Dewi Limarat. Kowe? Aku dhewe. Lho kok guyu? Kowe aja ngaku gawar Limarat. Ya. Kowe kuwi mung apa wak wanita. Kowe mung bocah wadon. Kowe aja ngias marang kasektene Bapak Bayu Murti. Aku ora kok ngias. Yen kowe kepengin, kepengin duweni aji kawijayan dadi muridku, ya ta? Mengko bakal tak paringi aji kawijayan tak tumplak blek kaya segel pandangan. Apa ajimu? Aji Semar Mesem. Semar Mesem. Semar Mesem kuwi ajine Joko-Joko nggo mencotke perawan-perawan. Gatuk. Semar Mesem. Lho. Ana meneh aji jaran goyang. Jaran goyang. Aji jaran goyang. Kuwi ajine wong wedok-wedok.
Nggak ngetok ke Joko-Joko. Nek wis diaji jaran goyang, jakane terus ketok. Nek ora ketok aku goyang-goyang dhewe. Semar mesem. Jaran goyang. Apa meneh aji? Ana meneh. Aji ya to welut putih. Aji welut putih. Aji welut putih. Kuwi ajine wong sing bisa ngilang. Tak wani aji welut putih. Kowe ngilang, ning ora iso bali. Ora butuh aku. Iso ngilang ora iso bali. Iso ngilang. Ing kono sapa wae ora bakal weruh kowe. Ngono. Kowe nek durung ngerti, aji-aji entol-entol blukan. Aji-aji entol-entol blukan. Entol-entol blukan. Iso. Kuwi aji apa kuwi? Aji nggo golek utangan. Aji golek utangan. Kowe sakpomo diutang akeh, ya ta? Terus kowe ditagih, mbok wenehi aji-aji entol-entol blukan. Ora sido nake wonge mentul-mentul ngono wae. Dadi aji entol-entol blukan. Iso utang ning ora gelem nyaur. Ora iso nyaur. Wah, ajine wong bejijat iki. Lho, tak kandhani nek kowe dadi muridku ya ta? Kok wani bejijat? Nek ngono ajimu akeh. Aji Semar mesem. Semar mendem. Semar mendem jarang goyang. Entol-entol blukang melut putih. Isi ana sing kurang kuwi. Apa? Ajine moto. Aji Romoto ki kanggo. Oh iya ora. Aku ora percaya. Ora percaya. Senajan to kowe pamer kejadukan. Kowe pamer kasekten. Ya. Ning tetep sekti Bapa Bayu Murti. Ngono? Iya. Ya. Saiki nek kowe kepengin mbuktekake, sederek yo le yo. Nek ngapa? Oh, umet-umet. Ngetokke aji. Ora mati. Ora mati. Masamu. Jalan. Sepisan meneh kuwi aja ngias Bapa Bayu Murti. Ya. Aku murite Bapa Bayu Murti. Senajan to aku rekoso bakal tak labuhi krana aku bekti karo guru. Mula yen pancen kowe ngoglengake kasekten bakal tak jajal ing papan iki. Ngono. Sawangen. Ya. Aku jajaleng le. Nek mengko aku bisa semaput, aku bisa mati, mengko pendemen ning kene. Jaman? Ya. Tiba kok sebalen. Nek pancen kowe menungso kengkinacek. Ya. Kowe badal sawine ngleh. Ya. Tuladane kowe ora tegas kerisku. Ya. Aku gelem lan saguh dadi muridku. Saguh dadi muridku? Jaman. Yen aku ora bisa mati kowe dadi muridku. Kuwi tenan. Ya, saiki jajalan. Jajalan Gunadarma. Ayo, kowe milih sing ndi? Mbok jajah sing dhuwur, sing tengah, sing ngisor. Sing dhuwur, sing tengah, sing ngisor. Sing tengah. Kenapa, ya? Tapi sing ndi ya? Tancepe wadokmu ora mbrodol sembah kowe Limas. Ya, ning kok gentenan lho. Nek aku ora iso mati, kowe tak jajal genten. Jajal piye? Tak jajal. Yen nganti kowe mengko, ya ta? Yen nganti kowe ora kalah, aku nyembah idri tenan. Oh. Tak sembah. Ngono. Nek sembah yo. Adek. Adek. Wis roso. Ah, sikile pincang. Aduh. Apa geledak? Ayo. Aduh,
ayo ngedak piye? Aduh. Piye limaran? Aduh, kepenake. Ngajar. Aduh, kepenake pisan eh. Pisan eh. Sama muri. Hah? Aku kepengin ngangsu kawruh ngelmu.